Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bos. Jadi pagi hari ini warungnya masih tawon tawon apa ini? Tawon dah. Ini teh tawon teh. Ayo Farani saiki yo. Jadi tak grok-grok metu tak wantem nganggo apa gendeng kenek to mak peyung ki mbok mlayu sitok ki Guri asale apa pi asale antem ora gede sak. Sakmone tawonnya tetep balik neh tak gulung. ora grok-grok we nemani kok gedene sak gendi wi kok. Lah iya wis separo kan balik neh. Masih dandani neh minggu tawon balik bumpet neh kocok. Cara pertama Kadene tak wantem wis anibir kok. Tapi basa ucul pi koyo goleki sing antem bobo. iya tak dintel congormu ben mentol kok iso. Oh ayu ngetan sewandung watu aku. Terus lha kok nyapa? Suruh kok pelayan kan. Rumu sore ya? Roku wis mulai negor kae, bedhok kae, tapi lek ngantem iki matuk surup kae. Obatnya goreng deh. Obat. Terus tak mobil kok lha aku ya mlayu. Jadi gak anu. Yo bebean be dintel congore ngono. Oh, happy ngono. Sing cengok ya kowe kuwi to gosok. Kowe tak ditutup congormu ae. Ya parane kowe. Bang, tapi nek kok pindah-pindah kok yo. Aku tak parani bareng. Ayo. Wawan. Ngawat wo saiki. Gak tau saya kan. Oh ya ini ki godhonge jati orang keras to. Oh. Oh. Ya kok aku sok kamar playa tak buang iki. Lu pawan. Kalau iki piye? Misal di sebelah buat ini. Golek anu ya, apa ke jenenge? Gombal. Damben ya Pak Dekangsu ya. Jadi peninggal dok. Heeh, damben dibongkoki ngono kae. Ya iya kok disekitar dua. Kakek dawa kok pas cedake kuwi gosok. Nganggo helm ya. Helm malah cah opo. Kan kok nek digodak kan ndase gak dicoplok, gak dicokot. Dapat cilik. Kowe usahe we tawon iki ra ndas tok. Ya kan jenenge tawon ndas so. Celok-celok. Cakep ya. Dintup tokormu agak jet-jet. Wingi kok helme wingi. Tawon ndas wi nguntuke ndas to. Omongane ya to. Jajal ta jajal kok. Dintup tokormu kok dintup tanganmu ngene-ngene. Nyelongor. Gak tawon ndas ki nguntuke ndas to. Lah anak iki men sepedaan nek nang ndi ding. Oh. Apa? Anak iki men. Sepeda. Sedok ke to? Dengi ulon, tak celuk sore. Sepedaan. Pita. Iya pita sing ulon. Bingung lek sepeda kan kok kan oleh nek. Bukan gue pedaan dengi sore. Sepeda tak. Bedane nilai sepeda gon aku awan kae. Dicai piye to? Yo ngene sing nilai. Mara nagon mondol. Apa to? Ngomong ban. Nah, sepeda kan dari. Anu Kan saya sampai sepeda aku bane ra anu kabeh. Piye to wijane? sampai seleken. Aku kok ora enek. Lah kita dagra dong. Udang spiral dang delok tawon spil omah tawon kok. Batenku nang sepedane esuk ingkeng. Jajat to jajal. Lagi Duk. Wah, Ora ne tawon ngono kok wedi men. bocah rong rene bocahe. Ya ampun, ndak anu tawon ngremehno tawon. Oh, Wis tawane. nek mau ditutup tawon mati kae. Wis sero dinten wong tawon mati. Arep tawon apa kok ora kok? Aku so Puspa Indah. Apa? Puspa Indah. Cah goblok tawon. Ketawon bung enak. Tawon gung le, tawon gung. Tawon bung iki nang ngetep jelek ngene iki ginyer. Kayak kombang ngono kae. Nah ginyer tawon ki nginyer kaya nguncek ki ngono modele. Lah ya kan itu Ana wong iso ndliyeng iki. dijeng kan sarape wedi. Jadi langsung ginyer modele iki. Jajal kaya sapa wi wong tlagan wi? Nah tawon bung iki ngono kuwi. Ah sapa? Tawon dasar juga ginjer. Ginyer. Kontrakan siapa? Langgurne kemping lah sapa kae jenenge. Nah tawon bung nganggur. Kusmen. Kokosmen. Nah tawon langgone nang jero lemah. Ngawur wis sitoke wi lho. Witondo. Oh iya. Tawon bung iso dawa, dawa wong yo ayo. Wi enek wi ning Yo ngasane sedawa. lah ya wi temben tak plowin tangi debi ngono kae to nggone dulu. Jenenge duwene wi ya. Iya ya. Ada nih
Nah tawon Jadi lemah. nah tawon anu ilang. Lemah. Ya iya tawon. Ilang ning lemah lagung nang dhuwur. Agung kan yang dhuwur sing kaya corong kuwi to. Nah lang nang Ya tawon das itu. harus dasi. Tawon Sing kok cara kuwi tawon das. lah iki godak wong kok. Ya bunder nyoso ini lho gedhi kan nang omah ditutuk sate tutuk rada anu malah cowopet gedine. Cara ndanti sengkana ndak. Disengkakne ben cepet-cepet gedhe kuwi to. Enak iki. Kurang teles iki buat ini. Malah wong banyu sak kojong saiki. Oh. Tangan sak ngono kurang terus. Iki dayune sodik akeh kok kok. Jadi kok pecah berapa ya? Piye tawane ayu ta diserang saiki. Salah sejek bakal to, dadi baso. Rene tawone wedi meneh. Ene pengen nglaino tawon dadi anu ngono iki ya kono. Apa diserang pangane tawone kok. Oh, Delok ke tanaman kok. Tom, dia nek tawon iki Tom omahe. Oh, lah. Sing duwe wit ra, duwe tawon. Lah iya to kok. Sing duwe wit gak duwe tawon. Lah kuwi lho. Tawon. Bener tak gebak. Tope dintup congore. Dadi kare iki Apa to apa? sing Tadi duwe kali warung. Sing duwe tawon. sing duwe Wit jati gak duwe tawon, Lah, ngono kayak lho. tawon. sing duwe wejati ganti tawon. Kedlep. Duwe tak gebak. Tawon sitok Nah, kuwe. Iku pas iku nongkone iku kena tangguh pakan. Siapa semoga? Ya lah, mano kan jagung nggonku kan ana. Kalau jagung Rakyat. Lawan lah iya. Kayak jogareng tak omongi. gaplek, guys. Sate jo. Apa tawane gorene kok. Ya wi gone anu pani barang iki kon ngepeki lho. Samrene kok Ya wis. berarti tawon. Ih, ya. 200. Samne kene kok wis. 300. Ora tawon iki udah tak pangane. Ya pure tawone kok. Kok gene samen nih jepet saya samen tak. Dok ke tawon sik bos ngopi bos karo Terus nona so digoso. tawon. Garing ngadeg kena setahun kan ya gak apa-apa. Nggih, Dan garing. gas ora tawone, gas ora. Terus nek anu gak pecah, nek di gas. Oh tahun das yo dintup. Das sing putih ora ya ning rai ya. Yuk siapa? Bengep ora ya dintup tawon. Apa? Tawon kena rai bengep ora ya. Gak. Jajal lah ditutupno kono raimu. Lah ayo to. Raimu iki ditutupno tawon. Ayo to saiki. Sagro ini sore. Iki kayak kula apa ora? Yo kabeh tolong. Aku sing gak tawarki kalau tawon Bener. tuh Dendeng. kunirnya rapopo, dendeng ya rapopo. Anu, Lah, ini Mak. ireng. Gulamu to tawon dendeng. Tawon Kayak sambel iki ya? anu lho. Gak anu tawane ki ireng rada gedhi sak anu ndek lho. Ya tawon dendeng gulamu ya. Entuk larane sok geten. Gua lagi lho gak adon. Apa? Kali. Kali lha wis rujukan kok diambrang wae sakmono gedhe. Gede kaline. Lah iya rujuk-rujuk. Badanku Kapan mosok kali ini gede? maksud iki anu. Lah turane ya nyemplunge kaline kono karo nang gede ya. Ayo tak tawon gorene tak godoke kok. Ini ki lho gak kaya biasane. Teradu madoh miling anu iki. Tawon. Ada. Tawon ae. Ora ini tawon ya. Amos pati pramus. Nah, Kok wedi men ta wiwi kan tawon kuwi kok. dine kene wektune ra nek. Mesti agrok-agrok ora saja. Lah kok semprot kok. Kok lho banyak banyu. Kok sakmono kok. Dulu tok. Ora nyemprot title gedruk baro kok. Hai. Piye? Ora nek tawon tak atasane.
Bos ya pengen tempo bos, bojone mogok keso. Nang warunge kita biang-biang. Nah, iki karo kopi wis ngono Lur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.